kan kok tidak boleh bahagia dia sing rodok gampang potensi selamat malah wong-wong sing tau nakal terus api wong tau elek terus api baik wong-wong seneng dugol tapi kayak Mas Idam kayak Ki Ardhani ini malah bahaya ya aku langsung lek ngono aku melu omonganmu ya gak masuk blas Allah aku melu omonganmu duwe dalil. Aku melu rombonganku duwe dalil langsung gawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowe tau kungu kitab jenenge Hikam ora? Kungu tok upe kungu tok tau ora? Eh? Ngembe iki. Geblek menan. Ya, gak apa-apa. Ana kitab andalane kiai-kiai. Ora ana kiai-kiai gak candak cekel ngembe kitab Hikam. Ono iku garangane tokoh ampuh top Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari salah satu pengikut madhab Syatibiyah. Namun beliau juga perilakunya mengikuti Al-Imam Asy-Syatibi yakni Abdul Hasan Asy-Syatibi. Nang kono iku beliau menampilkan sebuah hadis. Yo iki ana hadis e, artine aku masih melu rombongan kowe Kak Ilmoni. Kok aku awakmu anjir melah melu melah melu waladhi nafsi biyadi law lam tuznibu ladaba Allah bikum wa waladhi nafsi biyadi itu kan Nabi demi Allah katakan ngono ya demi Allah yakni demi zat sing nyawaku ana ning astane yakni demi Allah law lam tuznibu ladaba Allah bikum wa laja'a biqaumin yuzribun payastaghfirun demi Allah lamun tak awakmu dadi wong kok kapien demi Allah lamun awakmu dadi wong kok apike ra karuan pape kok kaya kiai dia iku pengiran gak tertarik pengiran gak demen wong-wong model ngono kuwi langsung ambek pengiran dikai umur sing pendek la zahaballahu bikum bayar dani kapan kau karaoke sesekali ya kesane awet la dhahaballahu bikum yaktibak yakti nyernake sapa Allah Allah bikum kelawan sira wala jaa lan yakti nakake sapa Allah biqaumin kelawan kaum yudribuna akan didatangkan generasi-generasi pendosa generasi-generasi yang sangat ruwet tapi fayastaghfirun kemudian dia punya hati untuk berbuat baik jaluk sepura ning Allah Ta'ala pengen jadi wong apik fayaghfirullah terus disepura oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala tepung aman melu aku pas maca dari kiai tadi aduh neng mall gak pantas mangan pinggir dalan yo rapatnya luwes bengak-bengok neng pasar rasan-rasan tanggane yo ngono kok kiai ya paling benar yo gak awakmu lho terus sesekali istighfar pancen ngono kuwi sementing ngene Dul yo iki penting iki tenan iki ngaji iki kan ngaji sementing ngene sementing ana dawuh Imam Ghazali sing gak tau kak lelekne. Di beberapa kitab Imam Ghazali selalu beliau tampilkan. Bahasanya begini bahasanya. Kama takhadda adzamba wal aud ilaihi khirfatan. Sebagaimana kita ini telaten nglakoni kesalahan lan dosa. Aum kan dosa kan istiqomah. Kowe maksiat istiqomah apa? Kuel, terus penak-penakan ni orang sahaja lagi lewat. Oh juga, juga ya, boten, wow, tonyo tenan. Kau kan maksiat istiqomah. Kamu takhta azam bawal aut ilaihi hirfatan. Patta hidit taubah bawal aut ilaiha hirfat. Sebisa mungkin awai dewi yon duwe karep telaten tobat. Duwe pengen
telaten tobat, salah tobat, salah tobat, salah maneh tobat maneh, salah maneh tobat maneh, santai terus. Ngono ae. Kapopo? Kapopo ngdawi Mbak Kanjeng Nabi. Riwayat Abdullah bin Abbas. Innal mu'min man khuliqa mufattanan tawwaban. Nasiyan onten sing nasiyan onten sing masaan idza dzukira dzakara. Uang iku nek duwe iman ning atine. Uang nek duwe iman ning atine. Gamane santri. Uang bakal selamat gamane. Iku pancen gawan gampang keliru, gampang salah, gampang maksiat. Tapi yo gampang tobat. Cuma berapa tobat maksiat. Apa ya lah? Ada aku gak cocok sampai dawe mbak yai. Ya mau wis tak api-api terus. Wah gak awet dulu gue. Tenan. Dari belakang Nabi liat ya. Habu sualikun al awal fal awal. Watab kaku salatun kaku salatis saya. Uang ini api. Gak awet. Kita belakang Nabi dewe. Mbak kaji Nabi senti ulang tahun ini lah. Ya habu sualikun al awal fal awal. Uang ini kapian. Api sedengan-sedengan. Paham gak? Yo api tapi sedengan. Dia dah habis salikun al awal fal awal. Uangnya uapi banget. Iku biasanya gak awet. Buat apa aku salatun kaku salat Israel? Seng awet itu biasanya sembajingan bajingan itu. Buat apa kok lan isi tetep apa aku salatun? Apa aku salah? Aku salah. Iku generasi generasi corong kopi ini Agus Kota no. Generasi CT. Generasi CT generasi uawet malaikat. Maut malaikat Israel lah kemarannya rasa-rasa. Gue soal no masker-maskeran, lo ngapi-api di masker itu as bablas. Tapi nih, model-model aku awakmu ini aman-aman. Yes, insya Allah aman. Allahumma. Yes, kalau kita lupa ya. Yes, dengan. Apa? Dengan semingan. Penting buka-buka web itu mendekati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Gawe Syekh Abu Bakar Sato. Kau tak bisa gak tahu kongu gue. Gawe Syekh Abu Bakar Sato. Kau tahu kongu kita sini ya anak tuh tolipin gue. Wah. Cet. Kok yo nemu Mas Iqdam model gawamu ini. Oke. Ada kitab gede, ada kitab top. Jadi cekelan fakie pondok-pondok dia ya warbler boyo bloso pondok mantenan pondok dia ya. Iku no kitab jenenge ya anak itu tali. Iku sekarang asmane Syekh Abu Bakar Sato. Dawe pemangkana misli muzniban wa muqassira baca Rasulullah qad jabara naqsa. Tenang ae wong-wong sing akeh dosane kaya aku. Iki dawe ulama ae. Wong akeh dosane kaya aku. Tenang ae. Pangkatnya Mbah Kanjeng Nabi dengan sani Allah Subhanahu Wa Taala bakal nutup kesalahan dan kelemahan awak dhewe kabeh. Muka-muka awak dhewe sok ning akhirat, muka-muka Kanjeng Nabi kenal di awak dhewe lan awak dhewe yo kenal di Kanjeng Nabi. Kuwi tok kuncine. Wes estu. Mergo pancen ana wong iku pancen ngene nggih. Mbah Kanjeng Nabi saking gatine mbak awakmu, nyapa awakmu kudu demenran nalika Maulid di Rasul. Nalika diperingatinya kelahiran Mbah Kanjeng Nabi sebagai wujud syukurmu ning Mbah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mbak mau gak ditenan. Kanjeng Nabi mbak kita ini luar biasa gak ditenan. Tak kau ini. Kau tahu kamu gak ini ayat ini gini. Walau sofa yu'ti, walau sofa nu'ti karob buka, walau sofa yu'ti karob buka fatah tu. Walau sofa yu'ti karob buka. Tahu tak? Tunggu ya, bagus. Bagus wes. Soko-soko wis mesti aman ya. Mat, iki dawuh Allah Taala, Muhammad, kowe bakale kaparingi apa wae sampai awakmu marem. Ternyata Mbah Kanjeng Nabi jawab. Ya Rob, inilah ardha wa wahidun min ummati binnar. Duh Gusti, kula mboten bakal marem lamun wonten umat kula setunggal mawon mlebu neraka. Kula mboten bakal marem, mboten bakal puas nek enten umat kula setunggal mawon mlebu neraka. Lha Kanjeng Nabi 1400 tahun yang lalu wis mikirne badokan rai kaya ngene iki. Bayangno. Kaya ngono awakmu gak melu rasa syukur nalika kelahirane Kanjeng Nabi wis kebacut.
mau kan tadi mau kan tenan fasta fasta fahtazil arsu tahaba wasdi besaro wasdad al kursi haibata wa waqara kau buka kuping gue mau lo fahtazil arsu tahaba wasdi besaro nalika kelahiran Mbah Kanjeng Nabi aras joget aras aras ya Allah subhanahu tapi ku menggoyangkan badan karena sangat bahagia joget-joget aras nalika lahiran Kanjeng Nabi ndang duta gimana ya nanggap lekes yo aku nunggu itu artinya menunjukkan rasa bahagia lah kok menerima diki dengan diki kanggayan gak melu marem di lahiran Kanjeng Nabi apa pesek-pesek gak melu marem sebajok muka-muka maremmu jadi marem Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aku mulai luwe yo bayang ke pangeran sampe ini agak bekon nyawan ya Allah aku meletir agak ruan lepas kelepus lepas kelepus aku kan ngomong diri pengen sih ya susu ya sang-sang ini nah iya tuh tapi terus nih mamat-mamat ini kok dari ini lamun gini kiai-kiai gaya ini makan gini-gini terus kok gak pernah jadi kiai pernah gak jadi bajingan loh gaya ini kiai makan pantas-pantas gini-gini luas gini-gini kok tuh ayo kan ake ini barokah tuh paham ini barokah tuh aku kan bisa ngomong mulutan itu yang paling penting urusannya panganan banyu-banyu penuh barokah ono kita ape ojo manut kalau kita ape kene pengidol aku sekota ida kuri al maulid ida kuri al maulid rasul sallallahu alaihi wasallam alam naliko awakmu mojo maulid terus dengarmu enek panganan-panganan enek banyu, enek omben-omben paman dadi kami syaribal ma kok gelem ombe banyu sewis diwacahnya maulitan dakhala qalbahu alfu nur wa rahmat dakhala qalbahu alfu nur wa rahmat atine awake dhewe sing gelem ombe banyu sing sempat diwacahnya maulid rasul iku bakale kalebonan pepadan sing ubah biasa lan kawelasane Allah subhanahu wa ta'ala wahaja minhu alfu ghilli wa illah dan akan keluar dari hatinya penyakit-penyakit hati mulai hasut, dengki, gampang peteng, gampang ngamuk, gampang ngawur, dan lain sebagainya wala tamutu, wala yamutu kolbu yaumat tamutul gulub hati model monegu nalik kau sesuk hati ini sepatu mati gabe hati ini tetap padam hati ini tetap padam panjen as-shalah aliyah iku nurun fil qabri wa nurun ala sirat wa nurun fil jannah dawuh Mbah Kanjeng Nabi maca selawat teng aku bangun kagemenan ning aku iku bakal dadi petadan mulai nang kuburan sampai nang sirat ning gede kuat ning teraju ning tungguin neraka sampe mlebu surga wis ora mlebu surga melu Mas Iqdam mlebu surga kok omahmu peteng nang surga istana gedhe ra karuan jatahmu tapi kok peteng berarti kue wayah sholawatan pancen ngantuk kue wayah sholawatan pancen gak pada semangat kue kurang lampu, kurang kuat kue alhamdulillah makanya muka-muka kuapih nih wayah kocok sholawat nih wayah duduh di demen nih Mbah Kanjeng Nabi kuapih dibari semangat kuapih dibari istiqomah sampai Mbah Kanjeng Nabi mesem nyawam model-model ya Allah umatnya Mbah Kanjeng Nabi jat ya Allah Masya Allah ya selamat kok kue dari kemarin Kanjeng Nabi kan wis bablas tenang kue ya tenang ya nah yakin aduh tenang aduh umat ini umat tenang umat dari Kanjeng Nabi pancen umat ini umat yang dirasi Allah subhanahu wa ta'ala mutabun aliha umat yang gampang ditompo tobat umat yang gampang ditompo tobat obat titik kalau doai, lalu mulutan pisang kalau doai, langsung disebut oleh pengiran. Dia saking ngewak lu mati kaji nabi, jajal umat-umat terdahulu, nulis. Iya. Oh, saya sekarang lanjut cerita lu.
Aku cerita. Nalika Mbah Kanjeng Nabi iki riwayate Abdullah bin Amr bin Ash wis ngerti ngerti awakmu wis to. Tapi gak cerita nek trae. Riwayate Abdullah bin Amr bin Ash. Iki sahabat paling khusyuk, sahabat paling khusyuk. Ya sedaya Mbah dia lah ya. Aku ingin cerita nih. Lama jala Rasulullah qaula Ibrahim. Nalika Mbah Kanjeng Nabi maca dawuh Nabi Ibrahim, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Coba apa artine kowe? Wes kamane, duh iki dongane Mbah Nabi Ibrahim. Ya Rob, duh Gusti. Umat kula niku gampang ruwet, gampang kegodho. Tapi pokok nurut kali kula berarti dia termasuk rombongan saya. Nek mboten nurut kali kula, mboten tunduk kali kula, mboten manut kali kula, nggih, nek jenengan kersa jenengan ngapun. Kemudian wa qaula Isa in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Niku umat panjenengan, kawula-kawula panjenengan. Nalika Nabi Isa ndungane umat. Niku kawula jenengan, umat jenengan, jenengan seksa nggih. Monggo. Jenengan sepuh nggih monggo. Kanjeng Nabi langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi langsung nangis. Kanjeng Nabi langsung nangis. Allah Ta'ala mirsani kekasih, bahkan Kanjeng Nabi kekasih nangis. Allah langsung nimbali Malaikat Jibril. Ya Jibril idhab ila Muhammad fas'alhu ma yubki. Bil budal Muhammad tak ono nyapa kok nangis. Nyapa kok nangis? Apa sing nyebabin nangis? Matur Kanjeng Nabi. Umat iki, umat. Pokok piye carane Bril kabeh umatku slamet. Kok piye carane kowe kudu slamet kabeh? Matur dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Dewi Allah Ta'ala. Wis tenang ae. Inna sanurdika fi ummatik wala as wala nasuhu. Inna sanurdika fi ummatik wala nasuhu.